Menika kersanipun pilihane saking Mas Wawan nggih Mbak Fitri. Mbak Fitri. Menika kamu wis duwe pilihan nak ya. Dereng sama menika, dereng. Menika aja nganu lho. Nembe patus-patus. Aja goroh lho. Sing kira-kirane kula Oke, golek. Nggih, nembe golek kula. Nek kene golek sing patek ora patek butuh dhuwit, ora patek butuh apa-apa. Sopo ngono kowe kabeh wong wedok ki duwit Mas. Dipun dawuhke napa kasumanggaken saking Mbak Yanti. Angenteni nggih. Mangga angenteni to. Sing garapan kene Mas Denane nomor 13 ya. Angenteni nomor 13. Diramu yo nganu dadi pencipta. Oh, angger latihane bareng-bareng kok. Angger ngelingno yo ngono ku aku 13 Mas, 13. Aku ngenteni tekamu. Mbak menawi sengkang sepuh-sepuh mungkin ngersake tetembangan monggo. Jebul kemriki nggih kathah sanget. Mbak menawi wonten pamundhut telo nggih badhe ngersake lagu napa monggo? Suwunan tembang napa? Liwung wonten. Bapake nembe liwung. Menika liwung wonten. Urung kenalan karo juru ngincenge yo. Juru nginceng menika Mustika Rekod. Mustika Rekod. Oh. Saking Blonten. Aku dhewe ra ero. Aku dhewe ra ero. Ora artis ramu ki wong ndi lho? Aku kan dhewe RBN. RBN aku. Rembang anjing. Enggak. Entuk nambah. Gledang gledang. Oh, so. Dari ketua Sabrina ada campur Sari Indonesia ada rekrutmen HS Audio Mustika Rekod Solo
mawon lho niki. Nggih, menika midhangetaken. Wah, iku jarine dhuwur iku sinden apa atom ngono. Dadi saka lemongso ro. Ora, batine iki gak ngono. Lah pripun batine Mbak Yanti? Sinden kok mblongo. Blongo iki basa dine. Arti to. Blongo iki. Sokono. Pati to? Pati. Blongo. Blongo. Nah, cara kene mbleguk to. Kaya seger ngono lho disawang. Mbleguk. Segedu lho. Timplah-timplah kaya Sliramu lho didogule. kok malah. Ayo Kok malah rodok nganu sliramu, Mas? Napa to? Mbleguk ku mau. Mbleguk kimplah-kimplah kaya didogule. Dadi nek mak pelep apa. Ayo tutuk lho, Mbak. Mungah-mungah ngono kae ya, Mas. Pun dirantu kalian Pak Lastomo. Pak Lastomo lah ya wis. Wis rodok keri iki. Rodok keri ya Mbak Ibu. Kesanipun 3 riyen, makanya Pak Lastomo kesanipun minggah. Gledang, gledang. Oh, Saetanku branya sulingane saka adoh, Mas. Sulingan sing nyuling sing kang nembudi to. Sunda.